Lu maksudnya. Wilujeng dalu Mbak Astu nggih. Sowan kedua kalinya. Kedua kalinya di ngerti Mas? Kiping Gondang. Kiping Gondang Tulungagung Mbak Astu. Ya ngiras pantes niki wau awake dhewe katimbalan dene panipun Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. Anggenipun menikahkan engkang putra Mbak Anggi Ayu Widyaningsih dan juga Mas Dimas Arif Budiono. Mas Atif Budiono. Ya ora wurung awake dhewe iki mestine durung kasep. Wengi iki krana karo dulur-dulur karo para penonton ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iki sik bodo ya Mas. Sik bodo jajane lho akeh kae tapi duit dhewe-dhewe kok mbok kira gratis. Tak kira lak ya. Oh sampe sampean njaluk pop nang kono dikira gratis. Ora apa-apa sing bayari Mas Sutres. Aku ki suwe ora tanggapan. Padha Mas, iki pacek lek. Pacek lek. Iki awake dhewe karo sembari menunggu bintang tamu Mas. Bintang tamu. Mbak Puri bentar lagi saudaramu. Iki tasih dalam perjalanan. Nggih, karena tadi macet wonten Cuwiri no macet. Oh, Cuwiri, ada. Oh my god. Lagune. Iki lagune manut Mas Kiron ae. Anu, adewe wong loro ya Mas ya. Iki wong loro. Aku lek arep tukang demung kuwi wedi ya Mas aku. Saiki gampang. Kowe kok wedi karo iki ngapa? Wong iki jinak lho. Iki wis ya lho. Lah aku membaten Pak Kiron kok malih ompong aku yo ngono. Ora ngono, omponge sampean ngerti? Nyapa? Wingi kan poso. Poso suwene sak wulan. Dadi duite entek. Putune digadekne ra iso cukup saiki. Dititiki to, dititiki. Nggih, lagune Pak Kiron mau nyuwune Stasiun Tugu. Ya Stasiun Tugu. Adewe kan jarene Mas Deni. Piye? Adewe ki setelan lawas. Oh, setelan lawas kene kendho kono linu. Nggih, sareng kalian kadang campur sari cipta budaya monggo Mas. Oke Mas Deni, teman-teman dari Sidem. Nggih, Sugeng dalu. Nggih, Bagu, Gogo, PNG. Ing wengi iku nalikane aku pisan katamu tak ungkapke sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu pancen sepi sak suwene kok tinggal lunga gur kepriye alah nek ngopo kok dadak nangis bareng ora suwe dirungkas satundang Bali mau ngapus kusumaning ati ambong donga lan among pepuji kutha Ngayogja kang tanah sangang jani tapi rasa ati iki Stasiun Tugu kali kono ing Stasiun Tugu nalikane aku bisa ketemu ya pancen zaman semono kowe pamit bali sliramu eling tetep eling aku marang sliramu Mas kondur asik monggo Stasiun Tugu waduh Mas pancen enak lho Mas Deni lek ngene enak Mas Deni halo Mbak Gegen ayo nalikane aku
Lenmu bali ning kudamu iya kusuman ning ati stasiun tuku nalikane aku bisa ketemu muga-muga asiramu eling aku